Wewujudan iku persis bojoku. Gegadanganing wong bebrayan mesti waé kepengin enggal diparingi momongan. Anak minangka amanah utawa titipan saka Kang Maha Kuwasa kanggo nerusake sejarah lakuning jaman lan minangka pemimpin ing alam donya. Anak uga minangka panglipur ing keluarga menawa lagi kena cobaning urip. Ananging anak kadangkala bisa dadi fitnah utawa ujian kanggone wong tuwa menawa ora mbangun miturut marang wong tuwa lan nglirwakake dawuhing Gusti kang murbeng agesang. Pengalaman iki dialami dening kanca rakete penulis, sebut wae asmane Mbak Uyi. Nalika lagi gadang-gadang laire anak kang sepisanan. Wektu semono Mbak Uyi isih manggon ing Pondok Mertua Indah, alias isih dadi siji karo maratuwa. Nalika bobot anak sepisanan iku, saben bengi Mbak Uyi tansah diweruhi wewujudan kang persis garwane lagi lenggahan apa maos buku ing ruang tengah. Supaya luwih gamblang, mangkene critane Mbak Uyi. Wektu semono aku lagi bobot nom kira-kira 2 wulan. Bengi iku dilalah aku pengen pipis ning mburi. Mula aku nggugah Mas Agil bojoku. Ngeterake ing mburi. Metu saka kamar aku sak kloron bebarengan malah gandengan. Ngati-ati njaga kandhutanku. Nalika ngliwati kamar tengah, aku kaget setengah mati lan mrinding sakujur awak. Ing risban kursi panjang ana sakweneh wewujudan kang persis banget karo bojoku. Lagi lungguhan santai. Sajak malah nyawang aku sak kloron kang cetha lagi gandengan. Mas, panjenengan pirsa ing risban kae ana apa? Takonku alon tak wanek-wanekake. Ora, ana apa, Dik? Jawabe bojoku. Nggih sampun, mboten wonten menapa-menapa kok. Jawabku lan tak toleh wewujudan iku isih ana ing papan kono. Semono uga nalika aku sak kloron bali saka pawikan, wujudan iku tetep ana ing kono. Cuek kaya ranggape. Senajan aku wedi tenan, aku mung meneng lan usaha dzikir maos asmane Allah kang nguwasani alam donya. Sawise tekan kamar, aku banjur crita kedadean kang nembe tak alami marang Mas Agil. Lan lagi sepisan iku, aku weruh makhluk liya, mbok menawa jin utawa sakbangsane. Krungu critaku, Mas Agil kaya ora yakin. Mula banjur ngungak maneh ing kamar tengah. Lan aku melu marga isih wedi. Tekan kamar tengah maneh aku wis ora weruh wewujudan mau. Apa maneh Mas Agil. Aku rada tentrem lan sakloron bali turu ing kamar kanthi kebak pandonga nyenyuwunan marang Allah. Muga-muga slamet ora ana apa-apa. Ana ing wengi sakbanjure aku nglilir lan kepengin pipis maneh. Kaya wengi sadurunge nalika ngliwati kamar tengah,
Aku meruhi wewujudan kang persis bojoku lagi lungguhan ing kursi risban. Astaghfirullahaladzim, Mas, panjenengan pirsa kaya kang tak critakake mau bengi. Saiki ana maneh, Mas. Zikir, Dik, maca ayat-ayate Allah, Dik. Aku bojomu ana ing sandingmu. Panyaruwene bojoku. Aku sakloron luwih raket anggone gandengan lan rangkulan. Mangkono, wewujudan kang persis Mas Agil iku saben bengi aku pipis tansah ngancani. Lan saya suwe aku malah wis biasa. Senajan isih ana rasa wedi, aku kadangkala luwih nggatekake dheweke. Kadang wewujudan iku lungguhan, kadang teturon, persis kaya Mas Agil sare ing risban sambi maca buku kae. Aku duwe pikiran menawa dheweke ora ngganggu aku lan keluargaku. Wis ben wae. Pikiran positifku yakinake mbok menawa dheweke bangsane jin kang pengin srawung karo manungsa. Ananging kang aneh, menawa aku crita marang ibu maratuwa, wewujudan kaya mangkono durung nate ana ing omah kono. Lagi muncul nalika Uyik mapan lan bobot iki. Apa malah gendruwo? Mengko gek. Kadang pikiran werna-werna kang ganggu pikirku. Ananging aku yakin Allah tansah ngayomi hambane kang gelem ngabekti marang panjenengane. Ora krasa anggonku mbobot wis mancik wulan ke-9. Sedhela maneh bakal lair anak kang dadi bondo tumrap wong tuwane. Wewujudan iku tetep wae ana. Lan wusanane Mas Agil suwe-suwe kaya ora trima ana makhluk liya kang madani dheweke lan ganggu rumah tanggane. Wis mantep wengi iku kira-kira kurang seminggu karo HPL. Bengi iku Mas Agil takon, "Jin iku isih ana, Dik? Menawa isih, ayo padha diusir. Aku ora trima menawa aku dipadak-padakake." Ngendikane bojoku sajak emosional. "Panjenengan wantun, Mas?" Takonku rada bingung. Arep dikapakake wong nyatane mboten ganggu awake dhewe. Ya diusir, Dik. Iki rak alami menungsa, omahe dhewe. Ngopo dheweke melu-melu ing kene? Ngendikane Mas Agil mantep. Akhire wengi iku kaya wengi-wengi sadurunge aku sakloron wanuh marang wewujudan asing ing keluargaku kene. Sakwise rampung keperluan anggonku pipis, aku sakloron wudu terus bali tumuju kamar tengah. Wewujudan iku isih lungguhan ing risban lan Mas Agil tetep ora pirsa. Senajan mangkono, Mas Agil kanthi mantep gandeng aku tumuju ing papan kang luwih cerak. Kira-kira let 2 meteran aku sakloron mandeg. Sakbisa-bisa aku ndedonga, semono uga Mas Agil kanthi laku batin nundung makhluk mau. Kang surasane omah iki omahe keluargaku. Bojo iki bojoku, keluargaku ojo diganggu lan sakpiturute, ditambahi donga-donga manut tuntunan Islam. Kanthi cara mangkono makhluk iku banjur ilang plas. Senajan kanthi praupan sedih tanpa ngomong apa-apa. Sabanjure aku sakloron bali tumuju kamar, salat tahajud jamaah. Rasane luwih nikmat. Syukur marang Pangeran lan nyenyuwun kaparingan momongan kang sempurna lan soleh.
Let seminggu saka kedadian kasebut, alhamdulillah aku babaran kanthi lancar nir ing sambikala. Lan sakdina sakwise jabang bayi lahir, wewujudan iku ngaton malih. Ora ing jero omah, ananging ing njaba, kanthi praupan kang mesem, ora sedih kaya nalika diusir Mas Agil. Bareng karo ilange wewujudan iku ana swara lembut kanthi nyebut saweneh jeneng lan tadadekake jenenge anakku lanang kanggo kenang-kenangan. Menawa tau srawung marang makhluk liya iku. Mangkono critane Mbak Uyi marang penulis. Kagem para maos sumangga pengalaman gaib iki bisa kanggo lantaran luwih ngerti, luwih cerak lan nyerak marang Pangeran kang nguwasani alam. Alhamdulillahirabbil alamin.